Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kawula hormati Bapak Kepala Sekolah SMP Negeri Sekawan Doso Tigo Semarang. Ingkang kawula hormati Bapak Ibu Guru SMP Negeri Sekawan Doso Tigo Semarang. Ugi rencang-rencang kelas 9 ingkang kula tresnani. Sumangga kita sedaya ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah ingkang Maha Agung. Ingkang sampun maringi kanikmatan dumateng kita sedaya, saengga kita sedaya saged kumpal manunggal kanthi sehat wal afiat. Saklajengipun kula aturaken panuwun dumateng Bapak Ibu guru sedaya ingkang sampun nglonggaraken wedal ngrawihi adicara niki. Kula badhe ngaturaken agunging panuwun dumateng Bapak Ibu guru sedaya ingkang sampun nggulawentah kula lan sakanca ngasuh kaweruh ing SMP Negeri Sekawan Doso Tigo Semarang niki. Kanthi katresnan lan kasabaran Bapak Ibu guru sedaya, saengga kula lan sakanca saged lulus kanthi nilai ingkang sae. Ingkang pungkasan kula badhe nyuwun pamit dumateng Bapak Ibu guru sedaya. Mugi-mugi kula saged ketampi wonten sekolah ingkang kula idam-idamaken lan kula ndedonga mugi-mugi Bapak lan Ibu guru tansah pinaring rahmat saking Gusti Allah ingkang Maha Agung. Cekap semanten atur kula menawi wonten kalepatan kula nyuwun agunging pangapura. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.